mental sing dudun iki boten purun tempat layan tiang dudun kelangking wit pulau nyantro winabdaken dening Kanjeng Sunan Tuti para pasito daging jalankan kami bilokti wonge muncul kelangking punika kang romo alonmu doaken tanding nur sejoniro aldomre aturipun kaputra Romoyo ipun kawula angkon wito dateng Kanjeng Sunan Praben Giri makaten sejo Yai nek kuselane muga anggur nugroho katekono sasedane rahayu talakumu Yai nek ndika ale langgel putraning wang antum opi ulun ini yang kamu mulya linen sawa dening kang amur beng bumi mungjang inasian risambune wau jendirani dening Rama biwa ibu ira yo ngaras padha kaliye Rama kawula nuwun sadaya kawula ala anadurno abdo Rama ibu anabah kodol mapa lampun rakto jawi kelanting mangkatan rampak biro antara jadi boleh kamu bawa undangan kantong lantai diri pulande risambune muda datang mau Adodo inakonan takdaro panah kono jauh hiro deko jabeng poro budak takoni umat berdangat karo abdi dalem saking dusun Klaten ngapuraken ing yuswa kawula mangestu padha wiyose pencagesang panatur jiwa raga katur jeng Gusti jeng sungan nulya ngabdo arum sabdanipun lah apa sedyanira kakang kene ana santri ning son kalih sanyoden aniya ing wong desa Klaten kancil malah kongsi kumakaning leno mangken kakang kene tinggi kawula nuwun abdi dalem kawula Gusti boten purun agempal tiyang ribu ajri sabda jeng paduka tiyang Klaten daging celengkang piti mila kawula kesah Ilang kong rambut yang mekaskan kasane ati suawi enjing pudal leres lampahipun terus pati manis harinya